Ya Mas, Apa iku, Dik? mau aku sampean kei duit bulanan iki. Lah iku lak duit blonjo bulananmu ta? Lah lha apa mo? Lah sampean gak tahu takon Mas, entek kaya opone sampean ora perhatian blas. Lah emang wong lanang kudu takon, lek duit entek gawe opae kudu ngono. Yo iya ta Mas. Ya ora, Dik, tugase wong lanang ku ya mengkei dhuwit tok, ngekei blonjo sak wulan brek ngono lho, Dik. Lah mosok kudu takon lek entek, malah lek gurung entek iku lho wong lanang bingung. Makanya wis Mas. Duh, Dik, sampean ku ya apa sih, Dik? Wong perkara aku gak takon duit entek gawe apa ngene kok gak gelem dikei dhuwit blonjo sih sampean iku, Dik. Lah sampean gak peka blas Mas. Wayahe wong lanang iku kudu takon Mas, duweke iku nang ndi ae, entek gawe apa ae iku kudu takok ngono ta. Ya gak ngono, Dik, Dik. Wong lanang ku ngekei dhuwit nang wong wedok ku ya sembuh sak karepe wong wedok. Lah entek takon ngono, "Dik, dhuwit entek gawe opae?" Ngono. Ya ora ngono, Dik, konsepe, Dik. Sampeyan ku ya apa sih, Dik? Malah lek dhuwit gak entek iku lho, aku takon. "Lho, Dik, dhuwit kok gak entek, Dik?" Sampeyan lapoe, Dik. Ngono ku aku takon. Lah lek dhuwit entek terus takon lho. Lah harga dirine wong lanang ya apa, Dik? Lek dikei dhuwit blonjo gawe sak wulan ku langsung entekno sedina ngono lho, Dik. Lah lek sampean tak kei dhuwit nem, Dik. Dhuwit blonjo gawe sak wulan. Sorong dino gak entek, telung dino gak entek. Nutut-nututno sak wulan. Wayahe ku petang dino, 5 dino ku wis njaluk neh. Ngono ku malah seneng aku. Wong lanang lek ngekei dhuwit nang wong wedok terus dientek-entekno terus wong lanang seneng bahagia, ngono ku rezekine akeh, Dik. Sampeyan ngerti ya wong lanang-lanang sing rezekine dipersulit wae. Iku wong lanang-lanang sing saiki ngekei dhuwit terus dhuwite dientekno wong wedok terus takon, "Lho, Dik, dhuwit kok entek, Dik? Dhuwit entek sampeyan gawe apa?" Ngono ku lho, Dik. Ngono ku gak ilok, ngerti ya? Gak ilok. Wong lanang ngono ku gak ilok. Aku iku sakjane yo apa nang sampeyan iku, Dik yo. Sampeyan nek merasa kurang ngono aku bahagia. Ngono lho, Dik. Ojo wedi ngentekno dhek wong lanang. Lek sampean wedi ngentekno dhek wong lanang. Wong lanang ku lho mali rezekine seret, ngono lho, Dik. Kono ndang entekno. Ya wis nek ngono tak budal janjian ambek Sri aku ya Mas. Wis kono janjian ambek sapa-sapa iku entekno. Lek dhuwit cekel wong wedok ku yo dhuwit wong wedok, Dik. Wong lanang gak berhak takon-takon meneh. Dhuwit entek gawe opo.